Kang, tak ceritani, ana cerita koplak ning gone kitab Sa'ah wa Sa'ah karangane kancaku jenenge Abu Noval Al-Banari diceritakake. Biyen kuwi ana wong lanang mara ning gone istanane raja. Dekne iki nggawa gelas arak. Raja kuwi juk-juk iki ngomong, "Hukum kae, mrene nggawa gelas arak." Lho, gini apa, Ndara? Kowe nggawa gelas arak dihukum nganggo hukumane wong sing ngombe arak. Sekalian ae, Ndara, aku dihukum hate wong zina. Lah gene nek ngono, lah aku nggak alat zino kok. Lagi to. Kurang terus akhirnya guyu. Bar guyu, akhirnya diculke sasi tau kono wis. Serius? Sebungkus kopi lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Wong koplau. Perkara nggawa alat akhirnya dihukum. Ora ngombe, ora zina, dihukum. Gendengar ajane. Terus iki ana cerita nomor loro. Biyen iki ana wong antine pol karo sing jenenge kumbang. Kumbang iki apa ya cara basa Jawane? Tumul, ketumul. Dene paling mangkel karo kumbang iki Gusti Allah gawe kumbang kanggo apa? Ambune wis ra enak, sak patek kanggo, percuma gawe ngene iki. Suatu ketika terus dhek borokan. Ning gone sekitare iki ra ono dokter sing mampu nambani. Angkat tangan kabeh. Terus dekne krungu ono dokter kok Al-Iraqi. Wong-wong do ngerti nek dekne iki iso nambani akeh penyakit sing angel-angel. Wong-wong kuwi maksa supayane dokter kuwi marani wong sing borok niku mau. Terus akhirnya digawa ning ngene arep borokan. Iki lho tambahane dene wis pirang-pirang sasi iki ora waras-waras. Setelah didiagnosa, dokter iki mau menyimpulkan tambahane iki ana satu-satunya tombo iki kewan iki. Lu akhirnya ngemetu, lunga bareng balik dokter ya. Nggawa apa? Nggawa tumul ra umum akeh. Terus akhirnya wong sing do ngerti sing borok niku anti karo tumul guyu ngekek syukur ke. Biyen ngecek karo tumul saiki tumul dadi tombom. Akhirnya tumulnya dibakar, dibakar. Abune diusapno ning gone boroke kabeh langsung waras. Ha syukur Gusti Allah nek gawe apa ora ono manfaate. Ono kabeh sing digawe karo Gusti Allah iku ya ono manfaate kabeh kok. Mbok ece dilingno karo Gusti Allah ke. Perkara cilik sing ben mbok ece saiki dadi perkara gedhe sing butuhno satu-satunya. Syukur. Terus ana cerita neh, santri njaluk ijazah karo kiyaine, ijazah Ismul A'dham. Ismul A'dham iku ijazah sing nalikane diamalno, makna mustajab, mujarab. Nah, kiyaine ora langsung ngeki. Sedurunge kowe tak kei ijazah, iki lho terno. Dekne diweki kotak, isine ra ro. Aja mbok buka ya. Iku ora kanggo kowe, tapi kanggo kancamu, muridku. Ki omahe, paranono ya. Bareng ngono. Terus ning tengah dalan dibuka, isine apa? Tikus. Bareng ngono terus santrine iku balik muangkel karo yaine. Iki apa? Maksude kok mbok kei tikus aku mbok kon ngeterno. Akhirnya ya ini yang guyu ngekek leyong karo tikus saya kowe ora amanah. Apa meneh karo Ismul A'dham. Ora pantes untuk Ismul A'dham. Syukur. Cerita-cerita ngene iki ditulis karo Maimun Jubair. Maimun Jubair iki jeneng asline Noval Al-Banari. Ning kene kitab Sa'ah wa Sa'ah. Iki covere. Golekno dhewe nek pengen tuku aku ora dodol. Ya ini dhewe dodol. Ki nandome. وقصة مضحكة وسيلة لدعوة بحكمة خفيفة وقصة مضحكة وسيلة لدعوة بحكمة